Nabi zaman sugeng di akhir hayatnya itu sering ngendikan tentang الفتن, tentang tragedi utawi prahara. Itu banyak riwayat yang bahkan Nabi itu pernah ngendikan, saya dan kejayaan Islam itu hanya berumur 36 tahun. Itu sampai menghitung periode 36 tahun. Juga banyak riwayat yang bahkan secara detail saya mencium تربة di mana nanti cucuku terbunuh di situ. Apa kamu gelisah, Muhammad? Iya. Kata Jibril, jika kamu mau, saya tunjukkan di tanah mana nanti cucumu akan dibantai. Itu riwayat jauh sebelum Said Husain dibantai di Karbala. Termasuk riwayat-riwayat yang se ekstrim ini. Jadi ini kan terus ngaji kalau sing wingi bahwa nanti pada akhirnya sing mlebu neraka iku ora wong dolim tok, termasuk kita-kita sing soleh. Jadi sempat meh ke swarga. Wong pun tok haud, tok حوض النبي berarti mendekati napa? Swarga. Bahkan bagian riwayat حوض النبي itu في الجنة. Makanya kalau wingi cerita, ini ampun salah paham tuh. Orang Khawarij itu soleh-soleh wong. Justru karena kesalehannya itu melahirkan tragedi dalam Islam. Karena solehnya itu kemudian mengharamkan barang yang mubah, mewajibkan barang yang sebetulnya hanya sunnah. Penyakit wong soleh mesti begitu. Ane jajal awet kayak itikaf ning masjid seminggu, soleh seminggu. Nggak metu es perpal perempuan, wong amen jagongan ning omah. Ora eling pengen. Padahal eling Pangeran iso ning omah, iso ning dalan. Cuma ini selerane kan ilinge ning masjid. Wong itikaf seminggu ya gegere kak. Gak kalah. Engko kowe seneng pengajian ya ngono. Wong ini ora seneng ngaji, wong ngaji sing teko mung wong limo. Gelem dijak apik ta ora? Apik. Padahal ning omah ngrumat anake ya apik. Paham ya? Ning pasar dagang ngrumat anak putu ya apik. Cuma APM kan kiai jadi pelepak-pelepok ning masjid. Tapi gara-gara pelepak-pelepok ning masjid seminggu gegere tengah terus memvonis orang lain. وهكذا. Jadi sebentuk kesalehan itu pasti melahirkan tragedi. Itu tadi, kamu iktikaf di masjid seminggu saja, kamu akan janggal sama orang-orang yang berkeliaran di jalan-jalan. Hanya kamu anggap tidak sebaik kamu. Kapan ingat Tuhan kalau di jalan-jalan ter? Kamu nyai di satu daerah yang ngaji 10, 20. Nanti kamu kecewa. Orang sini gak seneng ngaji, gak seneng kebenaran, gak seneng kebaikan. Padahal orang yang di rumah mungkin merawat anaknya juga ibadah. Gitu, gitu. Merawat keluarganya juga ibadah. Hanya karena dia tidak ngaji sama kamu, kamu anggap tidak ibadah. Padahal di rumah juga ibadah dia. Nah, ini orang Khawarij dengan background kayak itu paling mudah begitu. Sehingga orang-orang ini nanti ketika sudah sampai ke surga, kemudian ketemu Nabi, kata Nabi mau disampaikan ke حوض النبي. Dia mau sampai ke telaga Nabi. Tapi pas mau sampai ke telaga, terus Nabi diingatkan oleh Allah, "Mas, mereka tidak layak masuk surga. إنهم قد أحدثوا بعدك." Mereka bikin bid'ah-bid'ah setelah kamu. Tapi itu umatku ya, ya Allah, saya kenal mereka, mereka kenal saya. Ya, tapi سحقا سحقا itu harus kamu harus dijauhkan dari surga. Dan ini kalau cerita, kenapa kesalehan melahirkan tragedi? Ini kalau cerita. Dalam semua sejarah dunia, selalu tragedi itu dimulai dari kesalehan. Ya, mun beno sing terlambat ben, sampean ngaji sing. Semua tragedi dunia itu dimulai dari kesalehan. Paling tidak klaim kesalehan. Ya, paling enggak klaim apa? Kesalehan. Karena semua sebentuk kesalehan atas nama agama tentu langsung dikaitkan dengan Allah, bertautan dengan hukum Allah. Kalau sudah kamu yakin itu hukum Allah, tentu kamu dengan mudah akan menghukumi kafir siapa saja yang menentang. Karena kamu anggap melecehkan hukum Allah. Akhir dari itu tentu kamu akan تحليل الدم. Nak ngono wong iku halal darah. Ini rungokno tenan. Karena setiap pelanggaran atas nama agama tentu dianggap melanggar hukum Allah. Jika orang yang mengklaim demikian kan mudah mengkafirkan orang lain karena dianggap wani Pangeran. Paham ya? Nah, kalau sudah memvonis orang lain berani Tuhan, tentu darahnya dihalalkan. Kayak kasus kaum Khawarij. Sebetulnya saat Ali Muawiyah itu melakukan konflik atau terjadi konflik, saling bunuh, saling perang, kelompoknya Ali Muawiyah saling serang, itu kan tragedi duniawi biasa. Dalam hidup pasti ada gejolak, ada demonstrasi, ya, ada perebutan kekuasaan. Sebetulnya itu kan fenomena sosial biasa. Misalnya kiai kiai drengki-drengkinan, masa kiai drengkinan mbek bakul bakso kan gak. Bakul bakso drengki-drengkinan mbek bakul bakso. Orang malah mbek bakul es rukun. Tidak bisa kamu logika panas musuh adem, bakul bakso jejer bakul es rukun. Mergo bar mangan bakso tuku. Tapi bakul es padha ademe tukaran. Mergo saingan, iku nunjukno nek saingan sak jenis. Mulane kaya aku rada aman. Mergo sing nyaingi aku kudu alime sekali aku aman. Paling wong saingan yo ku adir Mustafa. Padha kelas-kelas ringan kan musuhe ke kelas. Mulane kena ngalim tulisan kaliber. Dadi rapati di musuh. Maksudnya ngalime kaliber terus fasilitas biasa. Wong rapati nyucuk, wong ya rapati hormati, wong ape drengki apa? Wong kula yo mak turu temangsang ning kos didrengkeni apa? Mun kula elmoni ya, dadi wong rapati drengki mun kula elmoni. Dadi ngalime kaliber fasilitas biasa. Wah, aman. Lho kok kayak ini? Aman, itu ijtihad. Jadi untuk menjaga keamanan. Ngalime ra kaliber yang dadi wong nyucup, wong do baris, mesti wong mencep. Alim sepi, kok wong do baris gegere gak karuan. Niku termasuk niku strategi ngadepi napa prahara. Artinya saged dielmoni, sebenarnya secara ijtihad itu bisa napa? Bisa den. Dan kula biasa lama-lama teng nggih kula mriku nggih umbal anak kula. Enggak, nggih biasa ana mobil direm, Gus, monggo bareng kula. Enggak, lagi ben bis. Kula betul mobil, nah ono omah muter pirang-pirang. Nah itu memang gitu ya, karena kita trauma dengan sejarah. Ketika Khawarij meyakini Ali melahirkan sulmatan fiddin, melahirkan pencideraan agama. Salmatan fiddin atau sulmatan fiddin itu pencideraan agama. Muawiyah juga dituduh demikian, salmatan fiddin. Akhirnya orang Khawarij lewat kelompoknya itu ada sekelompok orang yang ditugasi membunuh Ali, ditugasi membunuh Muawiyah, dan ditugasi membunuh Amr bin As di Mesir. Semua tokoh-tokoh besar Islam itu melahirkan tragedi Islam, harus dibunuh semua. Itu yang keputusan gitu tuh lewat kesalehan. Mereka orang-orang soleh, orang-orang khusyuk, seneng iktikaf, seneng zikir. Dia punya keputusan sing lahirno tragedi dalam Islam. Makanya kamu jangan kaget, kenapa di Irak itu banyak perang saudara, di Mesir, di Sudan, di Khartoum, di Darfur, di Somalia. Itu kalau sudah perang berani mati, karena mereka mengatasnamakan agama. Nah, kalau agama berarti merasa dia punya titah Allah, titah Tuhan. Sehingga kelompok lain ya orang Sunni bantai Syiah, Syiah bantai Sunni itu biasa. Makanya kita disyukur, kalau bolak-balik kita harus syukur sebagai bangsa Indonesia. Bangsa Indonesia di filosofi bedol buri, soalnya gremeng-gremeng ngelas neng buri, ora terus bah. Ini kudu syukur jadi wong Jawa. Cari rasa cocok wis mau grundal grundel. Misalnya rasa-rasaran kiai beda partai yang mau grundal, bagus sekali. Karena ada sampai pembunuhan. Paling banter sing dikisip latihan ngirim tarmihim tarmihim. Ayo tak pikir ramahan, tak pikir kode ramahan tindak, tak pikir. Ya paling misalnya mati dikisip yang ngeluh sithik-sithik. Orang anti mati. Paham? Semenjak itu tragedi itu tidak dimulai dibunuh non muslim, tapi dibunuh orang Islam. Semenjak peristiwa Ali Muawiyah. Dulu Umar itu matinya masih keren. Umar itu dibunuh oleh seorang Yahudi, Abu Lulu, seorang Majusi, Abu Lulu al-Majusi. Era Utsman banyak riwayat mengatakan yang membunuh itu banyak yang tidak Islam. Tapi era Ali, Muawiyah sampai Said Husain itu yang membunuh orang Islam semua. Bahkan sulaha, orang-orang yang kategorinya so. Wong soleh macam payah. Baik Madin ora kenal aku ngukumi wong murtad itu biasa. Karena daftar kemurtadan dalam kitab-kitab salaf itu terlalu banyak. Taman kalau ngaji Sulam Taufik, Sulam Safina itu berapa mudah, betapa mudah orang-orang masuk kategori nomor murtad. Muan teng pondok kula ora tak lebokno ajaran. Wah, ana sing kiai tanglet kula, Gus kok mboten mlebokno ajaran iki pondok jenengan. Lha iki bantah aku apa takok? Nak bantah, ya bantah-bantah, nak takok tak jawab. Ini umum kula perhitung dong, itu memang resiko. Resiko ada takfir. Bukan kitabnya yang salah, kita kalau tidak punya khazanah banyak itu resiko. Jadi kalau baca kitab gitu itu harus punya khazanah yang lain yang apa? Banyak. Sehingga tidak mudah mentakfirkan orang atau memurtadkan orang. Semenjak Ali Muawiyah tragedi, karena kelompok-kelompok soleh itu memvonis Ali itu murtad atau Muawiyah itu murtad, kemudian diteruskan, kalau gitu halal darahnya, akhirnya dibunuh. Ali ya dibunuh, Muawiyah ya sering kali mengalami percobaan dibunuh. Ya kalau kan nanti cerita tengah sini, jadi Ali hasil dibunuh, yang Muawiyah sebetulnya subuh itu juga dibunuh, tapi pas itu Muawiyah meriang, yang imami itu wakilnya, sehingga yang dibunuh wakil. Mulane kalau boleh cerita, ning tinggal nek wong kesolehan mesti pintu-pintu. Wong Khawarij sih pintu-pintu. Wong ngongkon killer, ngongkon pembunuh bayaran kok tarife ngene. Lah, Muawiyah ku sapa? Pokoke sing imami subuh. Ora disifati ciri-ciri spesifik mboten. Pokoke sing imami subuh. Lah, Muawiyah subuh-subuh meriang. Lah, wong imam ya dipateni. Wong gawe wong apa jenenge? Apa itu istilahnya, tugas-tugas yang super bahaya kok tarifnya pokoknya sing imami subuh. Wah, kemproh. Mbok raine sing piye, kotak ta piye, ta untune sing piye, kok model polisi di sekitar. Ora, tarife pokoknya sing imami. Imami ya meriah, nasibe apik. Jadi ora pembunuh profesional. Walhasil, semenjak itu tragedi dimulai dari takfir. Setelah itu ada era Muawiyah punya anak Yazid. Yazid ada isu dia seneng nyabu, seneng ngeflek. Dia orang yang nakal saat jadi pemimpin. Orang Islam sing soleh-soleh tersinggung, wong kok dipimpin wong dolim. Cara wong Islam ekstrim, wong kok dipimpin wong ra salat, wong ra bener kok mimpin wong bener. Akhirnya Madinah bergejolak. Madinah bergejolak ini kemudian banyak yang memprovokasi Said Husain supaya ngambil alih kepemimpinan sinten. Yazid. Nah, sama nak cerita ini tragedi-tragedi ke saya. Walhasil, Said Husain akhirnya lewat bantuan orang-orang Kufah. Orang Kufah itu saat ini dari wilayah Irak ya. Jadi kayak Kufah, Asfahan, terus Nahawandu itu ikut wilayah Irak dulu. Ketika Irak pecah dengan Iran, ikut wilayah apa? Iran. Dulu yang situ semua itu namanya orang dulu kalau bilang itu Kufah sama Basrah. Gitu, makanya kalau di kitab-kitab Nahu, semua kitab salaf, kalau bahasakan kawasan itu, kalau tidak kawasan Kufah ya napa? Basrah. Sekarang di bahasa internasional lebih dikenal Irak semua. Tapi kalau dulu orang bilang itu Kufah, Basrah, Nahawandu, Asbahan, Khurasan. Itu kan ya, kawasan-kawasan itu. Dan roh sampean. Orang-orang Kufah datang ke Medina. "Ya Husain, karena Yazid itu zalim, kita-kita yang nanti di Kufah siap membaiat jenengan jadi khalifah. Siap dukung jenengan jadi apa? Khalifah." Ini ku mengkudeta kepemimpinan ya Yazid. Sayyid Husain sebagai orang senior, beliau konsultasi sama Sayyid Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu pernah paman, karena Ibnu Abbas itu misanannya Nabi. Ya, Ibnu Abbas itu kan misanannya sinten? Nabi. Beliau itu sugeng nanti era Sayyid Husain ya. Ibnu Abbas sugeng nanti era Sayyid sinten? Husain. Ketika Sayyid Husain konsultasi sama Ibnu Abbas, dingendikan ini, "Yabna ammi, al Kufah la tafi." Sopo sing ape dukung kowe? Tiang Kufah ya ammi. Wong Kufah atau jujur. Wong Kufah itu bulet kayak welet. Al Kufah la tafi. Wong Kufah nak janji atau nepat. Dulu kayak kawasan Kufah ini, sampai kalau cerita sejarah, ben sampean roh. Kan tiap daerah kan terkenalan dewe-dewe. Ono daerah yang terkenal Bedol Guri, ono daerah terkenal Badoan. Iku tenan ora, tiap daerah kan terkenalan dewe-dewe. Yang repot yang terkenal Bedol Guri, ono terkenal kayak Madura Badoan, ono terkenal daerah, oh daerah kono wah medhit kabeh. Nak kawin nang Sunda, wah wani wong lanang, kan tiap daerah deh. Dia terkenalan sendiri-sendiri. Paham ya? Karena perilaku budaya orang mesti ada ciri. Nah, itu di era itu Kufah itu punya ciri khas al Kufah la tafi. Wong Kufah mesti ora jujur. Tenang. Walhasil, akhirnya Sayyid Husain minta maklum ya, minta supaya dimaklumi. "Ya ammi, saya ini sudah bertekad untuk menuruti permintaan orang-orang Kufah. Jadi meskipun paman saya melarang, saya tetap berangkat." Kata Ibn Abbas, "Ya sudah kalau itu jadi keputusan kamu." Mulane Sayyid Husain itu terkenal Sayyid sing brengkel. Mulane kena dititeni. Sayyid sing turunan Husain ini rata-rata brengkel-brengkel. Mon. Nggih, kados orang Iran itu rata-rata Sayyidnya Husain. Kados Abdul Qadir, kados Sayyid Muhammad itu Al Hasan. Makanya kalau Sayyid Muhammad itu Al Hasan rata-rata karena Sayyid Hasan dulu itu yang punya keputusan amul ijtima. Jadi tidak mau perang. Sehingga era Sayyid Hasan yang dikatakan amul ijtima. Tahun bersatunya umat. Era Husain betul. Walhasil wala cerita, Sayyid Husain kerso dibawa orang Kufah menuju Irak. Pas sampai Karbala, terus Sayyid Husain bilang gini sama pengawal-pengawalnya, "Ini sampai mana?" "Ini Karbala ya, Husain." Saya Husain, "هذه كرب وبلاء." Ini كرب, kesusahan, وبلاء dan tragedi ujian. Delalah pasukan yang dikirim Yazid bunuh Sayyid Husain ya pas di Mudi Karbala. Dan itu yang diperingati orang Syiah di 10 Muharram, yang disebut tragedi apa? Karbala. Makanya bendera-bendera Syiah itu tulisannya Ya Husain, karena orang Syiah meringati hari meninggalnya Husain itu jadi hari suci betul. Dari besarnya orang Syiah itu hari tragedi kapundhute sinten? Husain, yaitu di Karbala. Nah, kemudian versi cerita itu bulat. Kalau versi Sunni, karena sini model Kiai Indonesia, model versi Husnuzon, itu jari ini pengawalnya Muawiyah itu tidak disuruh bunuh, disuruh konsultasi saja. Cuma mereka overacting, bunuh. Sehingga dalam keyakinan Sunni bahwa Yazid itu tidak dosa-dosa amat karena tidak nyuruh nopo. Tapi nak cara Syiah, nyatane mateni kok dikelah-kelah, mateni ya mateni. Wah, semenjak itu lahirlah kelompok Syiah besar-besaran. Siapa yang berbau Yazid, berbau Umayyah harus dibunuh. Kemudian dendam ini dijilmakan menjadi kelompok besar di dunia, ini Syiah. Nanti sama. Sebenarnya Syiah itu nak muji-muji kayak-kayak agama itu dimulai Husain. Ya. Wes ngono Husain belalah bin Ali. Di Nabi Muhammad, idola sentrale Ali, terus yang dianggap kesatria prajurit nopo Husain. Sehingga agama versi Syiah itu ya tiga itu. Muhammad, Husain, Ali. Karena referensi agama Syiah itu hanya ini. Ali zaman sugengnya Nabi ya terkenal pahlawan perang, terkenal kesatria perang. Husain ya kesatria perang. Sehingga orang Syiah tidak punya rujukan kecuali sejarah-sejarah kesatriaan. Ngadepi musuh wani mati. Kata Iran saat ini Ahmadinejad, itu orang Iran perasaannya begitu. Ngadepi musuh ya mati, wani mati. Beda mbek perasaane ahli sunnah, karena ahli sunnah ngidolakno sahabat sing kunak-kunak ya idola. Sing ora jelas ya napa? Idola. Wah, akhirnya sahabat macam-macam. Jale madung ngidolakno sahabat sapa sing nek ana perang mirip. Terus Mustafa ngidolakno sapa sing ora jelas, sing penting itikaf. Itu kelebihannya Sunni karena ngakui semua sahabat jika perilakunya variasinya banyak. Lho, tenan iku, mboten guyon niku. Karena variasi idolanya apa? Banyak. Jika orang Sunni bentuknya beda-beda. Mung sedang beda. Mung sedang kemana sing ngene. Oh, pengamat tuh ngamati salat ngono paling pusing. Muga ono sing standar. Salate wong Muhammadiyah, PKS, Salafi mesti standar. Carane wong NU pusing. Dia ini terkenal alim. Allahu Akbar. Ana sing waswas, Allahu Akbar. Allah. Oh, sedekah kok ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing santai. Ana sing lambene ngancing nono seling. Karena orang Sunni terlalu banyak tokoh idola, karena keyakinan Sunni semua sahabat itu layak diikuti. Iku mbok barokah mbok laknat, pokoke keyakinane wong Sunni iku semua sahabat layak napa? Diikuti. Sahabat macam-macam, akhirnya wong Sunni macam-macam. Itu beda dengan Syiah. Sentral sejarahnya di Husain. Husain sebagai martir perang atau kesatria perang. Ali terkenal Al-Karrar, orang yang reputasinya juga tentang nama. Jika dalam terminologi Syiah itu tidak ada istilah بالحكمة والموعظة الحسنة, sing sabar ngadepi musuh, sing santun, ora masuk utak Jawa niku mboten masuk. Paham ya? Ben sampean ngerti kenapa sih cara berpikir Nah, Sunni mboten. Mau kiai iku dhisik ning daerah Abangan. Masjidnya sing selethong ora males. Malah donga. Wah, cerita seputar ra wani tok. Seputar sabar, seputar gak wani. Jarang kok Kiai Sunni wani jotosan. Jadi sejarah. Dengan sabar. Sehingga dalam tradisi Sunni itu tidak ada revolusi. Sampai sekarang. Beda dengan di Syiah. Libanon pengikut Syiah, Syria ya Syiah. Iran juga Syiah. Meskipun Syiah sendiri punya variasi, kayak Syiah Imamiyah, Syiah Ismailiyah, Zaidiyah, dan sebagainya. Tapi trennya sama, tetap menjadikan Sayyid Husain sebagai sentral. Emang langsung TV-TV kan nonton bendera Syiah tulisannya apa? Ya apa? Ya Husain. Nah, sama idola kan buatan Husain. Idola Hasan. Sayyid Hasan itu rasa seneng perang. Tapi semua ya apa? Jadi ya Pak Kiai Jawa, perang barang. Germapan titik, nopo polisi. Ya, jadi sejarah berulang. Ya ora apa-apa. Jadi memang perang repot. Mau ya mirip perang. Itu cerita. Bon, akhirnya setelah era Yazid, kemudian ada dinasti-dinasti. Kemudian era Yazid karena bin Muawiyah disebut dinasti Umayyah. Orang-orang penggemar Husain, karena Husain itu من ذرية Rasul, melahirkan dinasti. Ini disebut dinasti Fatimiyah. Sebenarnya dinasti Fatimiyah itu bukan dinasti turunan Husain, bukan. Karena saking cintanya ke Husain, mengatasnamakan dinasti nopo? Fatimiyah. Ada perang. Walhasil wala-wali zaman nanti dinasti Fatimiyah itu kuasa. Ketika kuasa sempat bikin Al-Azhar. Jadi Al-Azhar dulu itu barokahnya dinasti Fatimiyah. Al-Azhar itu dari kata Fatimah Zahra. Af'al tafdilnya Zahra itu al Azhar. Kayak Hasna. Kalau mu'anats kan Hasna. Kalau bahasa Arab untuk af'al tafdil al Ahsan. Jadi kalau Zahra berarti menjadi Azhar. Itu karena bahasa saja, kayak Hasna mu'anats, kalau Ahsan untuk af'al tafdilnya. Jadi kalau Zahra jadi apa? Azhar. Jadi kata Fatimah Zahra. Ya sudah begitu. Artinya semenjak tragedi Ali Muawiyah itu kemudian orang Islam itu sudah perang terus sama Islam terus. Ya, dinasti Umayyah digusur, Abbasiyah, Fatimiyah, terus begitu. Sampai terakhir di Seljuk kayak zaman era Bahauddin Leng, Timur Leng, dan sebagainya. Kemudian agak bersatu saat terjadi perang salib, yaitu disatukan oleh kepentingan melawan Pangeran Philip dari Prancis dulu saat menyerang Baitul Maqdis. Itu ada perang salib satu yang dipimpin Salahuddin itu mendingan karena ada musuh. Nanti kadang musuh itu dibutuhkan oleh dari Sayyidina Imam Syafi'i ngendikan musuh sing berpikir luwih apik timbang kanca. Kok kanca ku nek ora ono musuh tukaran mbek musuh dhewe, mbek kancane dhewe. Mana sakjane partai-partai Islam kudu duwe musuh bersama. Malah sebagai partai-partai dhewe Islam kah? Islam kah? Jadi mesti kalau di Indonesia dijajah Belanda ya sepakat, pokoknya yang penting Londo diusir. Beda agama, beda partai, musir Belanda. Jadi ra ono Belanda, ra ono Jepang ya usir-usiran. Itu sejarah. Mulai dulu trennya sejarah begitu. Nah, semenjak itu sudah disebut fitnah. Kalau sudah fitnah itu لا تصيبن الذين ظلموا منكم. Yang kena tidak yang salah saja, yang soleh juga kan kena. Kalau fitnah itu sudah kena, sudah jatuh, pasti yang kena semua. Yang soleh juga ikut kerja.